ciri khas cah nom yo ngopi. Tulung Agung. Wong Tulung Agung ora ngopi. Urang lanang. Oh, kurang lanang. Halo sahabat Nusantara. Pagi-pagi ngopi, tempatnya di sini. Oh, oke banget toh. Oh, lihat. Tempatnya masih good. Ya, Ren. Oke, Bosku. Isu-isu ngopi. Laku-laku, niate olahraga ben sehat. Ya, Ren. Iya, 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 iya. Melaku oke ono kok kene ora lempo-lempo lah. Piye Bosku, panggone oke ra? Oke to? Oke. Ayo om, yes, melaku-melaku. Yes, halo, ayo sampai ngene. Lah ngene ngene. Dan panggone ya cek. Oke. Isu-isu ning dhuwur puncak. Puncak iki. Puncake apa? Nanti gini, neng nanti gini, bukit apa ya? Ranggi. Ranggi. Senali ya, dolan neng kene, neng Meranggi, isu-isu, karo ngopi, saung kebo, ngaret. Kopi apa ya? Wah. Kopi coklat. Jarang lho isu-isu teko kene. Biasane sik turu. Biasane sik turu ya ini. Ora apa-apa lah, kali-kali jalan-jalan. Ambek ndelok. Ndelok-ndelok apa wisata. Heh? Kok wisata ning sawah kono. Ya monggo. Lurpe. Anu bane mbok aku ngene lho isu ki sawahe bapakku isu iki kudune ngene kerep dede ora ketang 10 menit 15 menit ki dede ben menghindari virus COVID-19. Iya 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 asline panggon kene ki jare iki lockdown layakna sewopi. Sampingnya cerah Ren. Gagal nih. Oh, dak sida ya? Sida. Ora budal aku. Untunge ora sida macak. Iso bencak dinding telu ya, kadung macak ora sida mak. Budal kan. Bencak dinding papat. Oh. Bencak dinding papat. Kadung macak ora sida mangkat. Ndak ingat ini. Wis tambo ndak sida ya ora apa-apa lah gantine ngopi ya. Isu e ngopi. Isu-isu. Nek teko kene iki delok-delok sawah ketok kabeh. Sawah sing parane ngetan, parane ngulan ketok kabeh. Pokoke dunia milik berdua liyane mek ngontrak. Duamu kuwi wong lanang-lanang berdua. Arep engkol. Ya ora apa-apa lah mek. Gebukan. Mek jomblo ya, delok-delok sing ndak jomblo. Delok-delok liwat tengen enek bature ya ora apa-apa lah. Kene ya enek bature kopi. Oh, ciri khas e cah nom yo ngopi. Tulung Agung. Oh, Tulung Agung ora ngopi. Kurang lanang. Oh, kurang lanang. Lanang. Cara ngetehno piye? Uyuh tok ya. Neng dingin-dingin ngocor tau kan. Oh no. Ngeteh. Engko anu piye malah nung Tulung Agung kotak kopi yuk ya. Kotak teh ngurang mening. Kurang mening. Lah pesenit teh berarti wongi gering. Wongi gering ya. Gering. Wong masuk angin biasanya pesenit teh kan. Jahe. Karo jahe. Lho aku jahe ini. Pesen tuh jahe. Apa kopi ya? Penting enak kopi nih, kopi jahe ya. Ngopi paling ora. Oke. Ngono ae pokoke. Ning tok.
Hari iki engko acarane iki apa ya? Ngarit terus nelakon. Turu. Iya. Turu sing menghasilkan ngono lho. Apa kuwi? Ya engko golek impene. Seribu mimpi. Seribu mimpi. Wis to terus-terusno. Ben kere. Tombok terus tenan, ngeslang ben kere. Aja diterusne tenan. Tombok jos wis to. Aja diterusne. Luwung ngopi golek inspirasi ya ta. Oke. Wong wong kene kok. Ngopi adoh-adoh biyene. Paling wong ngene, wong kurang penggayaan ya. Yo jelas yo, ngopi on mek ning omah bundel tok isine. Heeh. Golek suasana liya. Golek suasana sing padang ngono. Padang jingglang. Padang jingglang. Masa depan cerah. Terus-terusnya remuk. Iya, remuk. Lambung minggu. Lambung ngopi terus. Lambung kowe. Kuat-kuat no kowe. Kelar nganti raimbang ngambil kerja nih ngopi terus lambung. Oh no. Awak rusak bengkel nih. Ya lagi lagi hiburan bangga kesenangan yo duwe pokoknya ora gendeng nih. Waktu nyicil. Turut pasar tuh. Yo kerja yo semangat dolan yo. Ditekuni. Ditekuni. Terus apa nih? Turunnya dilosnya aja. Turunnya tonggo. Ngerasa nih ngalor gitu. Ada ora kanan kiri. Cah kaya piye dolan nih kerja ora ngerti. Turu bendino. Terus aku selebriti ya. Kok sih kuat ngopi ngumune gue loh. Mbak aku selebriti. Kok bengbengi kok sih metah metu. Ngene piye kan? Bendarane piye-piye? Blorong. Tapi ya ora apa-apa. Wis, kerja iku kudu pangkas semangat. Arep piye-piye awake dhewe anak muda, generasi muda iku kudu gelem kerja. Aja lumuh tok. Mek nglumahne tangan wae isin. Isin. Isin tok. Isin. Kale marang tuwa piye? Nglumahne tangan ae ditepang kan. Piye piye semangat. Ini pitik lipang-lipang ning anu ae ning pawon ae. Ora ceker-ceker kono. Ayo ora tau loro kan. Nek kusuk ae. Iki pitik yo lipang-lipang ngene ora ceker-ceker kono bakal lipang-lipang mongkrang-mangkring ngono lho piye enggak kan. Kan mangkring. Yo wayahe ngarit-ngarit. Wayahe dangir-dangir. Wayahe tebang ya tebang. Bang giling yo giling. Giling yo giling. Pokoke sepanggah orang guling ngono ya. Tetep semangat orang guling. Oye dolan pangga. Turune tekuni. Nganggure mendino. Snowman ae. Oke lur. Iki hiburan iki cukup hiburan dingge guyon-guyon antok, aja dilepokne ati. Yes, sing demen ya monggo, sing ora demen ya subscribe. Ngene pemaksaan. Yo, subscribe, di-like, di-komen. Engko tak golekne pemandangan sing jos-jos. Yo Ren. Yo. Panggah no. Apa ni? Yo panggah dolan-dolan ngene iki. Heeh. Yo wis ngono ya. Iki awake dhewe nyon pamit, wis ngono ae. Aja lali. Harap sepatu sandal dilepas. Ya bos iki. Harap dilepas iki kaya masjid ae. Tapi ora apa demi anu, kabeh kebersihan bersama. Ya apa ora? Masuk ta? Oke. Wis ngene. Video iki hiburane ya ulur ya. Oke. Salam sehat terus. Aja lali madang sing wareg. Istirahat sing cukup. Terus jaga kesehatan, cuci tangan yang bersih. Pakai masker wis ngene semoga anu terhindar ke virus-virus yang mematikan. Oh. Oke, aja lali sehat terus olahraga mangan sing akeh wis ya. Oke. Wis ngene. Assalamualaikum.